Syawalan halal bihalal abdi dalam reka prajan sowan bekti Senen, setunggal wonten dalam Jolo Hadi Martanan Gentahan Margo Agung Seyegan Sleman Yogyakarta. 29 Maret tahun 2026 berangkat saking Kelatah Krongdahan melewati Jalan Kebon Agung Manggilan Dugi Kecamatan Seyegan ke utara belok kiri lurus ke barat sampai pedekungan Kreket utara 500 meter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng ngarsanipun para kanjeng ugi rama ingkang luhuring budi ugi ingkang kula hormati sakderengipun acara Syawalan wonten dalem Jolo Hadi Martanan Gentahan Margo Agung Seyegan Sleman kawiwitan kangge miyak swasana supados katon gumyak saha regang. Pepanggihan niki saking pambiaswara maturaken beksan tari saking wayahipun Rama Utung Adik Rahajang Tari Suko Parisuko badhe caos panglipur sakutawi sumangga hamirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Romo, ibu, adik kecil. Nah, mangke kasuwun nari napa kok ngagem tari-tari, takan tari-tari. Tari? Pasituko, nggih. Suka parisuka ngaten nggih. Asma sinten, adik? Hah? Rahajeng. Ini adik Rahajeng yang mau nanti tampil di acara Syawalan kanca-kanca abdi dalem Kraton Yogyakarta sowan bekti Senen setunggal. Matur nuwun.
Oke. Oke. Tari Suko Kalajengaken mocopat sekar dan danggul saking KMT Purwohartono sumangga amirsani. Amor wani acara punika sawalan Senen siji nyuwun marang yang agung hati kala siang puniki kalis ing sambikala runtut lampah ipun Purwomadya lan wusana kula nyuwun kersa lenggah prayogi Allah cekap semanten kathah lepat lan kelanging manten kula makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kados Sukorayu, mekaten wedharing pangetikan panjenenganipun Kanjeng Purwohartono nggih pengiring
kelompok sowan Bukti Senen Setunggal Abdi Dalem oleh Keprajan Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Tumunten adicara sanesipun punika panembrono kanjenengan dumateng panjenenganipun Rama Krida Wirama lan nggih Bapak Murjono menika Pangkur Jengkleng TVRI. Udan sangga kabeh. Mangke bawanipun Kanjeng Pengirit. Monggo. Kula menika wiwit alit dipun menapa nggih anggen kula sekolah dipun ragati hasil gamelan. Kula menika saged nyambut damel amargi kula saged nabuh gamelan. Kula pikantuk bojo amargi wonten tengah gamelan. Mila menawi wonten gamelan ngaten raosipun wah kados pundi ngaten. Langkung-langkung dumateng para kadang pradonga miwah Ibu Waranggana Madularas menika sampun kula anggap sae penggenderipun cetha kembanganipun. Sanes wekdal kula badhe nyesep elmunipun. Ingkang ngempul ngegong titis tur sekeca sanes wekdal badhe kula sesep ngelmunipun. Waranggananipun wangsalanipun cetha gamblang sanes wekdal badhe sowan. Badhe miwiti panembromo namung langkung rumiyin caos atur bilih mangke kapurwakan Sekar Dandang Gula lajeng mangke katampen Ketawang Suba Kastawa mawi ompak-ompak. Nah, menika ompak-ompakipun mekaten. Slendra sama pun tintik-tintik. Momoji Jimoji nggih. Sukeng driya kadya manggih retna mulya Dira samya mahargya ari minulya Sukeng driya kadya manggih retna mulya Dira samya mahargya ari minulya. Nah, lajeng kinandhenipun iku dadi wajibipun tumraping prakadang muslim. Ramadan nindakake poso meper nepsu lahir batin. Tan ngunjuk datan amboga kang dadya laku nireki. Wangsul dateng ompak-ompak malih, sukeng-sukeng griya malih. Lajeng girungane nganggo kalih datan kendhat ing panyuwun nyata Gusti Kijabahi anggenya nindakake poso tutuk sajroning sesasi tuhu antuk kamenangan rinoban nugroho jati. Lajeng ompak malih kaping 3 sami manunggal ing kayun golong gumolong kapti nindake halal bihalal ngapura lan ngapurani sedaya ing kalepatan lebur ing dina riyadi. Nah, menawi sampun kaping 3 mangke Rama lajeng kalajengaken playon nggih. Upamanipun saking sedaya ing kalepatan lebur ing denden tak tung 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 dang tung den tak ning dawah gangsal mawon nggih mboten setunggal nggih gangsal lumon-mon jiro jawet mangke lajeng pun sambet rangu-rangu. Idul Fitri ngaten. Idul Fitri iku nyata ahri ingkang suci mila para abdi dalem sowan bekti Senen 1
halal bihalal sami sedaya lepat lebura ing riyadi. Lajeng ingkang kaping kalih puji kula kunjuk Gusti ingkang Maha Kuwasa paring sih wilasa sembada nindakna asih tresna marang sapadha-padha lestantuna tinuntun laku utama. Nah, menawi mangke rangu-rangu kaping kalih kemawon saklajengipun monggo mangke pun bablasaken dhateng playon syukur bagi dipun palaraken sumangga. Ah menika mangke badhe kawiwitan bawa dandang kula dening Kanjeng Mas Tumenggung Purwohartono. Dindinganipun songo. Dipun lagon rumiyin patetan rumiyin. Sang saya dalu araras gampange. Biar kang lintang kumedhap tis-tis sonya tengah wengi lumreng kandaning pos pita karengyaning putyanira lir jwang Wijawara mbrengangan lir swaraning madu bronto. Monggo Kanjeng. Nggih, turun romo. Dados menika dagang kulonipun boten nderek menika nggih boten nderek matasi menika dados sing kula aturaken nggih. Padha sih maca pat. Kitung kula minangka pepanggihan ing hari punika ngraketke sedulurane tan kendhat ing panyuwun dateng Gusti kang maha suci. Samyo halal bihalal mreh lupute lebur para madya lan wusana kalesna ingkang rupita kang ngabekti rahayu Sugeng driya kadya mangke ratna mulya Ero samya maharga hari winulya
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Dumateng asalipun para kanjeng para rama ing tansah minulya. Wonten ing kalodhangan puniki saestu manira gragap amargi menapa mboten kinten manira katuding supados sawetawis amakili wontenipun ikrar halal bihalal. Saestu nyuwun pangapunten manira nderek ngabdi wonten ing Ngayogyakarta Hadiningrat dereng tamu kados menapa nggih mental kula dereng kandel. Nyuwun pangapunten saderengipun. Ingin sepisan dumateng sanipun para kanjeng saestu Cethu iki. matur nuwun sanget. Cethu lho, cethu banget. Matur supados nderek maosaken ikra halal bihalal. Ingin kaping kalihipun saestu kula nyuwun pangapunten dumateng asanipun para wiranen. Namung menawi dipun ipang kok sedaya menika sepuh sedaya terus pundi nggih? Nggih, namun kita nderekaken ngesahaken ikrar halal bihalal puniki. Pramila saking menika monggo mangke Bapak para kanjeng lan para rama ugi para lenggah kersa aniraaken nanging kula amanira matur wonten ngarsanipun para lenggah sedaya. Saged kapurwakani. Astaghfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Kepareng matur dumateng para kanjeng para rama, dumateng para kanjeng para rama, ugi para ibu keluarga ageng, ugi para keluarga ageng, abdi dalem reh kaprajan, abdi dalem reh kaprajan, Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat, Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat, sowan bekti Senen Setunggal, sowan bekti Senen Setunggal, ingkang rawuh wonten acara ingkang rawuh wonten acara halal bihalal injang punika, halal bihalal injang punika, manira ngrumaosi anggadhahi kalepatan dumateng pekenira sedaya, pramila saking menika kanthi andhap asoring manah manira nyuwun agunging sih pangapunten lan mbok bilih pekenira sami kagungan kalepatan dumateng manira kanthi tulus ikhlas manah manira ngaturaken pangapunten. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring pangapunten saha nampi amal ibadah manira lan pekenira sedaya. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Minal aidin wal faidin. Matur nuwun. Pepilih wonten lepatipun angin kula nindakaken kewajiban kawula nyuwun lumut ing sih samudra ing asapa. Kanthi puniki kawula pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilahi
kanjan yang barokah murakapi keluarga putra wayahipun. Saking kula channel Lacak Situs Adi Luhur ingkang derek akan pepanggihan niki pamit undur diri. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan rahmatmu ampunkan daku, oh Tuhanku. Wahai Tuhan, selamatkan kami ini dari segala kejahatan.